نحن جيران بذا الحرم حرام الإحسان والحسن نحن جيران بذا الحرم حرام الإحسان والحسن يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج عن فتيجيك رب العالمين يا أهيل الجود والكرم نحن جيران بذا الحرم حرم الإحسان والحسن نحن جيران بذا الحرم حرم الإحسان والحسن نحن من قوم به سكنوا وبه من خوفهم أمنوا
الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. صلوا على النبي محمد.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. الحبيب الذي دنيا شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. هذا كوري جيك قانم بيدي سلامي ما صلي عليه وسلم. يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم. يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم. يا ربي نجانا بنوره يا ربي افضانا بأمنا. صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم. يا ربي وسجلنا جنانك يا ربي أجرنا من العذاب. يا ربي صلي على يا ربي اغفر لنا من سعاده. يا
بلدي يا نبي يا رسول الله يا نبي يا نبي لك الشفاعة وهذا مطلبي يا نبي يا يا حبيبنا لنا لنا يا حبيبنا لك شفاعة يا رسول الله يا نبي يا نبي يا يا من له الجاه عند الله إلا المسيئين قد جاءوك لذنب يستغفرون الله يا سيدي وأمدنا في طريقتهم ومعافتهم من الفتن يا سيدي يا رسول الله Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyadihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, para sepuh bin sepuh, pangarsanipun Pak Lurah, para hadirin wal hadirat ingkang minulya. Alhamdulillah niki dalu kita panjenengan sedaya saged sareng-sareng memperingati Isra Mi'rajipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki sone aja didepno kuping kula kene kopok kula. Nggih, nggih. Cepno mriku mawon. Nah. Mungkin mantun ngaji budhek kula. Nggih, sita istai istai. Niki depno iki. Nggih. Pun. Dados niki dalu peringatan Isra Mi'raj. Niki peringatan peristiwa ingkang paling agung. Sebab nopo niki peristiwa ingkang paling angel dipun pahami kalian menungso. Mila aja ngantuk. Aja omong dhewe, niki peringatan angel niki. Nek peringatan Maulid Nabi niku ceritane gampil wong jeneng Nabi niku lahir niku barange wonten bayine enten. Jeneng Nabi hijrah seksine wonten. Lah Isra Mi'raj niku barange mboten enten wong niku nameng Kanjeng Nabi piyambak. Kanjeng Nabi berangkat dikancani kalian Malaikat Jibril. Lah Malaikat Jibril nggih mboten iso ditakoni wong ora ana wong roh Malaikat Jibril. Dikancani buruk yang mboten enten sing iso takok buruk wong terminale buruk yang mboten enten sing roh. Dadi mila Isra Mi'raj niki barang sing paling muskil. Kathah tiyang ingkang melu Islam gagal medal malih gara-gara mboten paham Isra Mi'raj. Zaman semanten cerita Isra Mi'raj niku pun cerita paling dhuwur, paling top pada zaman itu. Cerita paling dhuwur niku enten Zirien niku. Critane tiyang Maori. Suku Maori teng Selandia Baru niku gadah cerita ana menungso numpak manuk munggah tekan srengenge. Naminipun Maui. Niku pun paling dhuwur niku. Numpak manuk warnane putih terus kepanasan kena srengenge gosong dadi ireng. Mula terus dikenal kanthi jeneng manuk gagak. Lha iku cerita paling dhuwur punan. Teng Jawa cerita paling dhuwur niku nggih nameng Gathotkaca. Lha iku maling tekan mendung wis teko dhuwur omah ngoten mawon. Ceritane Nabi Musa munggah langit, Nabi Isa munggah langit mboten mulih. Ceritane Nabi Idris munggah langit mboten mulih. Ceritane sinten Nabi Musa nggih niku munggah gunung petuk krungu suarane Gusti Allah ngono. Gludak-gludak ngono gekan ngono wis semaput. Lah Nabi Muhammad ini duwe cerita sak dhuwure critane menungso.
mabur munggah tekan langit medun malih. Jadi zaman semonten niku cerita paling anu. Nek teng mriki cerita winginane paling dhuwur niku cerita Ponari iki ta. Niku wis cerita paling dhuwur ana bocah entuk batu bintang. Terus dicelup-celupno dadi niku termasuk cerita dhuwur teng mriki niki punan. Tawa cerita Prabu Bandung Bondowoso gawe candi sewengi ngoten. Niku wis termasuk cerita. Lah niki ana cerita luwih dhuwur malih niki. Ya niku critane Nabi Muhammad napa? Cerita sewengi itu merampungkan perjalanan saka Masjidil Haram dugi Masjidil Aqsa dugi langit. Dadi niku termasuk cerita sing kira-kira kok wong Jombang ngono ya termasuk orang ngandel niku. Cerita niku kok kedadiane teng Jombang ngoten. Mboten ngandel. Contoh misale nggih. Aja maneh kok cerita tekan langit. Wong cerita petuk Kanjeng Nabi we ana sing ngandel ana sing ora nek teng Jombang niku. Misale cerita Torikoh utawa Shalawat Wahidiyah nggih. Shalawat Wahidiyah niku dipun critakake nek diulang langsung kali kanjeng Nabi langsung niku mawon ana sing ngandel ana sing mboten. Terus cerita Thariqah Shiddiqiyah sing teng ploso diulang langsung kali Kanjeng Nabi Yaitar niku mawon ana sing ngandel ana sing mboten. Habib Rizik niku duwe cerita nek ndukung Ahok iku kafir ngono niku. Niku wae ana sing ngandel ana sing ora ngoten lho. Dadi crita niki lha nek critane Nabi niki lak sak nduwure niku kabeh wong crita saka Makkah teng Madinah munggah langit. Lha niku mila zaman semonten niku ya ora ana sing ngandel sampe mawon belas ya ora ana sing ngandel. Wong niku crita sak nduwure critane wong Jombang ngoten lho. Gitu. Jombang niku ana sing crita sakniki. Gus Dur urung ditakoni malaikat niku ana sing crita ngoten niku. Soale jarine kuburane urung tau sepi. Ngono iku ya ana sing ngandel ana sing mboten. Dadi crita niku ana sing ngandel ana sing mboten. Lho tapi crita Isra Mi'raj niku dilalah niku ora ana sing ngandel. Lha saniki Masjidil Haram, Masjidil Aqsa niku lailan gitu. Suweng ini sing ngandel sapa zaman semono? Wong jenenge mawon Masjidil Aqsa. Aqsa niku bahasa Arab maknane mboten adoh. Nek adoh niku ba'id, adoh. Tapi nek Aqsa niku nek cara nggen kula maknane niku Jabal Kat. Adohe wis ora umum niku Aqsa. Adoh mencit gitu. Lah iki sewengi nggih. Lailan. Ya ora ana sing ngandel. Wong sahabate Nabi sing paling pinter numpak jaran naminipun sahabat Kok. Niku penunggang kuda terbaik ujung tombaknya Sayyidina Khalid bin Walid. Niku tahu dipanah 250,000 tentara Romawi. Niku mboten kenging. Saking pintere numpak jaran. Niku mawon butuh waktu sakulan setengah. Niku mawon jarane mati 6 diplayokno niku. Sahabat kok. Cara wong sakniki ngono saking pintere numpak jaran ngono mungkin Valentino Rossi. Cui kata niku. Lah niku jarane 6 niku mati. Tugel. Cara sakniki ngono sekere motore niku tugel. Lha niku sakulan setengah. Mila ya ora ana sing ngandel, ya blas. Mula alhamdulillah awak dhewe niku lahir teng Jombang, uripe taun 2017 melu rombongan sing ngandel. Zaman semonten ora ana sing ngandel mung Sayyidina Ali kali Sayyidina Abu Bakar niku mawon sebab entuk fotokopine Isra Mi'raj
dicepki teng batine sahabat kalih niku ainul yakine Kanjeng Nabi. Nek cara sakniki ngoten di copy paste lah. Nggih to, di copy paste ngono diinstal langsung ngoten niku kok. Mila sedaya sanad thariqah niku nek mboten kenging Sayyidina Ali, kenging Sayyidina Abu Bakar. Lah sing liyane ya mboten ngandel. Lah kekacauan terjadi karena ono sing arani Kanjeng Nabi edan, ono sing arani Kanjeng Nabi iki nglangun bojo sampai lali apa-apa wong. Bar sedo garwane niku, bar Siti Khadijah se sedo. Wah paling Nabi Muhammad iki edan ae, ono sing ngipi. Lah dalam situasi kaya ngoten niku korban berjatuhan karena ini ada yang ngerasani Kanjeng Nabi Sayyidina Umar kok krungu parani kali Sayyidina Umar dikuaploki tiang niku sampai mencukupin niku pun kena Sayyidina Umar niku. Tapi suwe-suwe Sayyidina Umar niku ya melok ragu kok kabeh wong kok ceritane padha nek Nabi niki teko langit sewengi. Ah coba tak takok karo Kanjeng Nabi tenane piye to. Haidina Umar sowan teng Kanjeng Nabi takok, ya Rasulullah kula niki kedosan kali wong-wong tak kaploki kabeh. Lah napa Umar? Lah sakniki kathah tiyang niku jenengan ngarani niku bento Kanjeng Nabi. Kathah wong-wong niku ngarani panjenengan niki edan. Soalnya duwe cerita sewengi wingi niku criyose jenengan teng Masjidil Aqsa terus munggah lah langit. Napa leres jeneng Nabi cerita niku? Napa goro? Niki kin boten tak keplaki kabeh niki mangke. Bener Umar. Bener pripun jeneng? Ya iya. Aku sewengi wingi iku saka Masjidil Haram nang Masjidil Aqsa terus munggah lah. Hah? Leres jeneng Nabi? Iya Umar. Loh baleni jeng Nabi, iya Umar, sampai bentak Nabi niku teng Sayyidina Umar. Begitu ngoten niku matek Sayyidina Umar tenan niki. Nabi iki terganggu pikiran, pikirane. Lah pikire Sayyidina Umar terganggu pikirane krana ditinggal sedo Siti Khadijah. Mula Sayyidina Umar medal daleme Kanjeng Nabi, pedang niku ditutut ngene iki. Diobat abidna wis pokoke wong Sayyidina Umar, ya Rasul Muhammad aku kurang apa ngrewangi panjenengan. Mungsuhan karo dulurku, mungsuhan karo sukuku mbelani panjenengan. Lah mosok panjenengan wis tak belani kaya ngono ditinggal bojo mati wae kok edan Sayyidina Umar. Sayyidina Umar, mbok kandha kali kula endi ana wong wedok paling ayu sak Mekah tak lamare nek rung di bojo. Nek wis di bojo tak patenane sing lanang. Niki Sayyidina Umar saking nesune niku. Betapa cintanya pada Rasul sampai tak patenane sing lanang. Wong Sayyidina Umar ge sahabat paling ganas niku ya Sayyidina Umar niku. Sopo sing wani? Nek maca Quran ra ono sing wani ngrungokno, nyingkir Sayyidina Umar maca Quran. Nek Sayyidina Ali ngono rungokno wong, Sayyidina Utsman Bismillahirrahmanirrahim. Nuh Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali Bismillahirrahmanirrahim. Isek gelem ngrungokno. Nek Sayyidina Umar ra ono wani ngrungokno wong. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Layu Sayyidina Umar. Niku Sayyidina Umar mula bocah-bocah niku selawatan niku ora kelas Sayyidina Umar niku. Sayyidina Umar ora gelem terbang ngene banting. Mulut nate enten sahabat Umar banting kendang ngeten iki. Selawatan teng ajenge Nabi sahabat Umar, sahabat Utsman terbangan rame. Iya apa dang tung dang tung berbagi kuping dibanting kendang ini. Nung Sayyidina Umar mula ana sing ngarani selawatan ngangge terbang niku mboten oleh. Tapi ternyata Sayyidina Umar iki ora urusane syariat, urusane Sayyidina Umar iki ora seneng nyanyian mboten mawon. Mula terus wong-wong nggone dhewe iki ulama-ulama dhewe ngolehi terbang soalnya urusane ora urusan syar'i,
moncon urusan keras e wong mawon. Niku lek khutbah Sayyidina Umar ora kaya liyane. Nek liyane niku beto tongkat, notok beto tombak. Dicekel ngeten tok. Nek Sayyidina Umar nek khutbah wong niku iso kepuyuh, wong pedang ditutut nang ittaqullah. Yo sapa ya nek pedange boten ucul gagange niki. Celung ngono nek kaya di niki Sayyidina Umar keras-kerase wong. Sampai sedane ini lho. Sayyidina Ali niku pengen ngerti wong kok kerase ngene iki. Kira-kira nek mati takoni malaikat mungkar nakir jawabe apa? Lagi sing cerita Sayyid Muhammad Alwi Al-Mali gini. Jadi terus begitu seto Sayyidina Umar ini dikuping kali Sayyidina Ali. Kuburannya dikuping niku ternyata malaikat mungkar nakir niku nggih sopan. Wong padha kramate nggih krungu nggih. Assalamualaikum. Salam. Sopo? Sopo iku? Mungkar nakir ya Umar. Ono apa? Ajeng takok. Takok apa? Marobuka. Ya Allah. Nang takok apa meneh? Ampun niku mawon mboten sida. Sing crito saya paham. Niki pancen keras-kerase wong niki Sayyidina Umar niki. Mboten nenten sing diwedeni. Sing diwedeni niki nameng Allah, Rasulullah karo bojone. Mek niku. Lha karo bojone rada wedi kaya wong gudho nggih. Teng kitab Uqudul Lujen dipun sebataken Ja'ara julun ila Umar bin Khattab. Ana wong lanang teko Sayyidina Umar iku sapa? Abu Dzar. Abu Dzar niku kepala suku pinter. Menangan gelute konglomerat tapi di bojo sih dicerewete ini mboten umum. Mula Abu Dzar lah ya aku kurang bagus apa pinter gagah ganteng lan di bojo kok cerewete ngene titenono tak tukar tambah kaya. Tapi sak durunge tak tukar tambah sekluwe HP aku njaluk pertimbangan Sayyidina Umar. Wong Sayyidina Umar itu lanangi jagat mesti ngerti carane neluk ke wong wedok cerewet. Sowan iki Sayyidina Abu Dzar niki tengene Sayyidina Umar. Lha kok teng ngajenge daleme Sayyidina Umar ajeng dodok lawang, mboten sida wong teng jero daleme Sayyidina Umar ana wong wedok ngomel nyek. Ternyata nopo Sayyidina Umar niku lagi diomeli kali Nyai Atiqah. Ngoten niku. Ya Allah, jare Abu Dzar, maren padha jare. Akhirnya rampung diomeli dodok niki. Assalamualaikum, salam. Sinten? Kula. Kula sinten? Abu Dzar ya Umar. Eh, Masya Allah Kang Abu. Eneng gawe apa? Mboten sida padha mawon. Lah Abu Dzar kan pengen ngerti kok kuat wong Sayyidina Umar kok duwe bojo ngomel kok betah. Mula takok lah pas ajeng takok bunyai Atiqah niku ngimping teng wingking lawang mesti engko iki takok ternyata takok tenan Abu Dzar niku ya Umar kok kuat sampean diomeli bojomu kaya ngono wong sampean iki kuat-kuate wong lanang. Nah bunyai Atiqah mikir ditenono engko nek jawabane ngelarakno ati tak omel meneh. Ternyata jawabnya Sayyidina Umar niku kendo iya ngono iku kok. Jen wong wedok Abu Dzar bojoku jen nesuan ngamuan tapi kemarahannya itu tidak sebanding dengan kasih sayangnya terhadap anak-anak dan keluarga. Bareng dijawab ngoten niku yo serap ngoten to punyai ati kok atine wong jawabane enak ge enggak ada bandingnya dengan kasih sayangnya pada anak dan keluarga. Coba nek jawabane iya bojoku jan kaya radio bejat diomel meneh niku mesti. Mula kula nate ngaos dadi wong lanang kaya Sayyidina Umar. Sak gagah-gagahe Sayyidina Umar ngopo kok meneng diomel wong wedok? Ternyata alasane Sayyidina Umar nopo? Wong wedok iku ora kenek dilarani atine. Sebab wong wedok niku nggawa banyu susu, nggawa teh sing kanggo anak. Banyu susu niku nek wong wedoke ora ayem atine krana dilarani wong lanang.
niku partikel-partikel kesuburan dan kecerdasan yang mestinya diberikan anak niku pecah senyawane diombe anak, anake bodoh. Lah mula putrane Sayyidina Umar, Abdullah bin Umar, pintere ora umum, perawi hadis masya Allah, ngalime mboten, ahli tafsir. Wong wedok iku ya diomeng gak kenek jare Sayyidina Umar. Soale nek diomeng niku mangke darahnya berdesir dan bergejolak. Lah niku nek ngiringi anak-anake mboten tenang. Nek anak mboten tenang, istirahate mboten andhang, bocah niku kesadaran dan kesabarannya terganggu. Sebab napa wong wedok niku pekerjaan ning ngengkremi endok. Ojo seneng sik sampean yo iki. Iki pelajarane Sayyidina Umar. Mula kiai-kiai mbok sagah-gagah kiai endi ana kiai ngomel bojone ora ana wis teko meneng ngoten niku mawon. Nek kepeksa wis ora kenek diempet, meneng-meneng golek liyane ngono mawon. Nduk nek doa karung gitu kan karo. Karo ya iku nek kepeksa, nek gak kepeksa ya mboten. Tapi perempuan tidak boleh disakiti karena perempuan itu gendong anak, gembol anak, nyusoni ya anak. Bagian ngengkremin dok, nek loro ati ngengkremin dok mu gak medun petarangan doke lo wajur ya nggih. Mula sampean Sayyidina Umar iku iso, masa awak dhewe ora iso. Soale elek api anak niku apa jare mbokne nggih. Mula Gusti Allah niku ngekeki ganjaran wong wedok niku seje kali wong lanang. Wong wedok niku salaman tok karo sing lanang ngeten iki ganjarane kaya ngambung hajar. Ah wong lanang meng oleh ganjaran salaman tok. Wong wedok njejeri turune sing lanang kaya salat ngarep Kak. Kapa wong wedok wong lanang ya turu tok. Wong wedok mlaku nek hamil nika padha karo jihad fi sabi lillah, bengi turu ngorok diitung tahajud, awan mangan diitung po masuk nyusoni anak sak cecepan ganjarane sa 100 lah nek anake ndablek nyusune tekan 6 tahun ganjarane pira wong wedok nduk nggih. Dadi iki lah sebab napa wong wedok niku tugase niku nyetrum anak, ngelus-elus anak, gendong anak, nyewoi anak. Mula wong wedok niku njiwit anak barokah, ngelus anak barokah, bapak ngelus anak mamburo rokok. Mula nek urusan generasi terbaik urusane wong wedok, dan jangan disakiti. Ibarat perempuan itu tiang ora entuk dipangan gerak rayap, almar atau imadul bilad, ida soluhat soluhal bilad, wa ida fasadat fasadal bi bilad. Kunci ni teng wong wedok, mulia no wong wedok sampean duwe anak sing hebat hebat. Mula ni ono wong wedok ngomel, tinggal lungo neng perapatan karo udut. Nih mesti betul tak lungo no. Engko wong dewe wong wedok kok lirak lirik karo bakul bakso no ya. Wes dijak lungo tuku bakso sing ah. Ado wis gak usah dilokno masak kasinen ya dirak meneng ngono ae pokoke aja dilarak itu. Nggih. Nah wong wedok iki tugase ngoten niku. Wong lanang tugase apa? Wong lanang niku tugase mek sitok. Wong babon tugase angkrem, wong lanang tugase nyenengno babon nang angkrem wis mek ngono tok. Ya wis nata petarangane babon aja ngasi babone mungka medhun petarang. Petar mula awak dhewe dadi wong lanang itu tugase abot. Sak umur-umur tugase mek nyenengno babon nang angker buktine nggih to. Jenengan tau nyekel dhuwit? Ora tau, aja meneh dikekno. Wong urung dikekno digeleki ning sak gitu. Wong wedok iku nggih. Wis ku wong wedok nyekel dhuwit 1000 iku manfaat, wong lanang nyekel dhuwit 1 juta ora manfaat. Wong lanang nyekel dhuwit 1 juta entek nggo ngopi sak koncone. Wong wedok nyekel dhuwit 1000 tukokno uyah nggo masak sak keluar. Keluarga wedok niku nek wedok pinter angkrem. Nah nek wedoke nyonyo ngene ya mbok nggih ta.
mula golek-golek babon niku elek-elek titik mboten napa-napa, sing penting pinter angkrem. Oh ayu nekmu gak medun petarangan aja dikongkon angkrem wis. Wis kongkon golek totolan wae sing ado kono, nggo persoal ketotol ya. Lho niku. Niki Sayyidina Au nek iso nyonto nek ora ya wis ora usah rapopo, wong iku kelase Sayyidina Au Umar lah awak dhewe kelase wong Jombang nggih. Kelase sing angkrem ya mboten kaya bunyai Atiqah, ya kaya kayane wong Gudho. Jenenge wong desane wae Gudho, kakek kenek Gudho wis biasa nggih. Lha niku mula kula niku tak critani Bu, aku pas iki tak critani karena kula belajar keng ngriku. Kula niku meh wis tawur kali bojo kula niku nate. Dadi kula niku numpak mobil teng ajeng ngeten niki, niki santri, bojo kula teng wingking wis dandan ketesuk. Ngetutne kula lunga ngaji. Lah kula niku mandek teng lampu merah ngeten niki, dilalah teng lampu merah sebelah mriku. Ana wong wedok ning jero mobil iki ayune ora umum. Rambute abang, kacamatane teng bun-bunan. Lah kula lak refleks ya bocah ini tak teplek pin jenenge Arifin pin. Kula pin ana wong wedok ayune kaya ngono pin. Niku sakal kula dijiwit kenging-kenging niki. Ya Allah lorone yung yung. Lha ngono matane wong lanang. Wong wedok wis dlesep-dlesep isek roh ae. Mboten diculno, kula jawab, enggak, ora mungkin wong wis roh kok kula wis omong. Akhire ya wis kula dadi wong lanang ya wis pokoke kalah cacak menang cacak to nggih. Dijiwit ngoten iki kula mun iya, cek nak kurun ning kono wong wedok ayu kacamatane ning bun-bunan. Lha ngono, dasar matane wong lanang. Untung mboten dasar matane kiai repot lho. Dasar matane wong iya ya aku ro takoni. Dimanapun ada perempuan tersembunyi kalau cantik, aku pun pasti lihat. Dimanapun kalaupun tersembunyi kok ayu, aku mesti ro. Kalau aku tidak bisa lihat perempuan cantik yang tersembunyi, ndak mungkin aku dulu bisa menemukanmu. Selamat kulo akhirnya putar situ dicuit ai iso ae ngoten iku lega wong wedo nggih. Terus sampean tak critani menen iki kula niku nganten anyar nggih. Nganten anyar lunga ngaji kethu kula ilang. Takon golekno kethu lah dilalah ro wadah kethu. Kula niku klalen nek niku kethu mboten isine kethu. Isine napa? Surat cinta. Dadi zaman kula sik dereng rabi niku disenengi wong wedok pundi-pundi nggih ta. Ya ngono yo ngono ta lek kandhane. Tiang wedok pundi-pundi niku seneng kula, lah kula niku disurati mawon. Pikir kula sesuk tak gawe dokumen ngoten niku, tak wadahi wadah kethu. Nah kula niku lali, wadahi ketese anyar, kethu pendopo niku keng gresik niku apik tadi niku wadahi. Lah bareng kula niku ora ketemu, dhek'e buka niku mungkin apa diwaca mbek nggih. Lah kok kula mulih ngaji niku wis rupane wis ora kaya biasane. Wis kaya wortel tanpa daun ngoten. Wis mboten ngeten iki. Ya kula niku akhire kula niku takok, kowe karek ra di sapa? Rong dina mboten di sapa? Telung dina kurang rong jam kula nekat, Dik. Wis kurang dina kurang rong, telung dina kurang rong jam. Omongo ini mbangane engko awak dilaknat Gusti Allah ya. Bojo kula langsung wis sak anane metu kabeh pokoke wis koyo kaset kendu kenceng ngoten iki opunan. Karo nangis Bu. Kula kaget iki lha apa njaluk mulih kira-kira apa ya? Aku salah apa padahal aku ya wis ngombe jamu barang gitu. Iki salah apa? Akhirnya tak tahu kenapa aku ternyata dibohongi saiki misalnya kayak konangan sampean lah ngapa deh ternyata jeruk kedu iku duduk kedu surat cinta masa lalumu mas matei terus apa tak ngono kula niku segera gepan wis arep ngomong gak kok ya kula niku lali gitu bareng didudukno dijejer ih ngono matei tenanan lho
Wes kiai nek wis petuk ngeten iki goblok ndodok ta kandhane. Wah kire niku. Ulah terus. Ternyata aku bukan yang pertama. Bohong. Ya aku lali jawab ya enak. Iya, ra iso diingkari. Enggak mungkin kula ngomong enggak hanya kamu. Ya kamu mboten mungkin niku. Kayak Dodit lah niku ngene. Kula jawab, ya. Memang tak akon itu seluruh surat cinta dari perempuan yang pernah mencintai aku. Nah, aku iki jeneng wong lanang sing layak dicintai, Dik. Seluruh perempuan ini berebut cintaku dari ujung timur sampai ujung barat sampai wong Londo njaluk tak senengi mbek aku. Ibarat medan pertarungan semua berebut cintaku. Tapi kamu jangan marah. Aku harus marah. Kenapa aku enggak boleh marah? Kamu jangan marah karena kamu pemenangnya. Langsung maksud mboten niku. Pokoke dulu tadi wong lanang sing pinter ya. Meredam kemarahan wong itu nyuntuh Sayyidina Umar. Lebareng Sayyidina Umar melu sing ora ngandel, rampung Kanjeng Nabi. Bubar wis. Mboten enten kancane blas, ndak ada temannya. Sing ngancane meng Sayyidina Ali kali Sayyidina Abu Bakar karo alah bolo-bolo piye to, kok malah ra ngandel. Ah ora apa wong Kanjeng Nabi goro kowe wis ora ilang kabeh. Kanjeng Nabi sing lagi seneng petuk Gusti Allah medun pengen cerita malah mboten enten sing ngandel. Akhire Kanjeng Nabi wah sepuh iki wis terserah pokoke iki dadi nabi mbok terus mbok ora ya wis lah pokoke sekaro aku jarene ngoten iki nek cara wong Jombang nggih. Nah di tengah kekalutan ngoten niku Abu Jahal teko niki bapake Ikrimah niki sahabat Kanjeng Nabi sing paling top niku Ikrimah nek pun perang niku pedange niku kaya pedang setan niku kaya pedange mantili nek cara aku niku Ikrimah niku perang ngoten niku bapake Abu Jahal lho niku Ikrimah niku putrane Abu Jahal wong alim niku mula nek bahas Abu Jahal ya aja nemen-nemen kaya wong saiki ana bahas bapake Nabi teng neraka niku kula niku sampe merem-merem mula niku. Kok ana menungso diapurane kaya ngeten iki. Untung eneng polisi, ora eneng polisi tak kethok ndase kula. Yakin pokoke. Kok ora ana polisi, ora ana hukum ngoten. Jenengane sapa kae? Sapa? Sinten sing brewok niku lho. Tak gundul telan jenggote sik. Lagi ngono tak betheti kok mengono kok gak ana polisi ngono. Ya mbok meneng ta. Mas yo ngerti bapake Nabi mbok neng ngendi niku aja muni bapake Nabi niku ning neraka. Ning neraka bapake sampean lho diunek-unekno padahal lo gak ono ning neraka. Biyen nyolong pelem ana dhewe bapak ning diomong-omongno nek yo ngamuk ta awak dhewe. Ora urusan bener ora urusan salah, tapi wong tua iku gak oleh diomong-omong. Lho kok ono wong muni bapake Nabi di neraka. Astagfirullahaladzim. Ya wong kene gak ero iku urusane Gusti Allah. Lho kok wani muni ngono, yakin mboten enten polisi, tak betheti mbek kula. Wis mbok dipenjara sak umur urip kula wis mboten mikir. Tak seseli bom silite tenan kene kok. Kok nang ora ana hukum kula kerungu niku, bun-bunan kula niku rasane pun copot saking kula ngamuk niku. Rong dina niku kula ora iso omong. Meneng ngeten iki kula niku. Iki menungso ta apa? Ya mbok nek ero meneng kok. Wong urusane urusan karo ibuke Nabi, bapake Nabi ora urusane awak dhewe ta. Lha kok iso ono wong sapa jenenge iki sapa? Khalid bin Salamah. Yakin kula nek ora ono hukum tak cekel silite tak cepi mercon tenan kowe. Saking kula gedhek kula niku. Lho ya mbok ora cocok karo wong tuane Nabi aja muni ngono, mboten pantes ngoten lho. Kok ora ana negara hukum yakin tak cekel tak gundul silite tak encepi mercon ngono. Bongko ya wis pokoke. Saking kula niku meh mawon ra kuat ngempet. Kok ana menungso kaya ngoten niku niku. Teng Sidoarjo akhire digerebek kali banser, ya melayu adikan. Nek bolone jarine kan bolone Gusti Allah kok ora njaluk tulung ngono ora gaprok. Mula Pak Polisi, Pak Tentara nih, ono wong model kaya ngoten niku mumpung durung konangan banser, sampean kongkon lunga sing ado. Engko dibetheti suwe-suwe karo banser nih ono wong kaya ngono iku. Wong banser iku ora tau diulangi mikir,
diulangi nyaduk tok. Dadi kene ana apa-apa urusane ketua Ansor, ora urusane Banser. Banser yang ngentine meng tempiling karo tempiling sing banter ngono tok. Pukul dan pukul sekeras-kerasnya ngono tok. Lah Abu Jahal niki ngerti, ya seneng dhewe. Nah, Muhammad ditinggal koncone, tinggal bolone tepak iki ya. Akhire para ya Muhammad. Apa man? Ngoten iki. Anu, aku kok krungu kabar jare sampean munggah langit. Oh man, dipanggil karo Gustiku. Lho. Hebat tenan sampean iso tekan langit ya. Tapi kok aku krungu jare bolomu ora ana sing ngandel. Lah ya iku man boloku ora ana sing ngandel blas. Ana wong bolomu mat. Wong bolomu iku wong bodho-bodho. Biyen niki budakku, pekerjaku. Dadi akale ra gadok nek mikir Isra Mikraj. Wong iki wong bodho-bodho. Ngene wae piye Muhammad? Piye nek Isra Mikrajmu iku diceritake ning boloku? Boloku kan wong pinter-pinter. Boloku kan wong sastrawan-sastrawan mungkin iso nrimo ceritamu iku. Ya wis man nek ngono. Sampeyan tenan ta? Iya, sesuk teko ning nggonku Abu Jahal ngono. Tapi Abu Jahal niki pinter. Nyiapke wong sing bagian ngetes Kanjeng Nabi. Dadi wong sing biasa mlaku saking Masjidil Haram teng Masjidil Aqsa. Lah niki mungkin bagian ngetes. Ngetes Kanjeng Nabi tenan napa, Mbok? Betan lah akhirnya niki teko tenan Kanjeng Nabi cerita nang rombongane Abu Jahal halumi ngelumpuk wah akhirnya ngelumpuk kabeh lah begitu ngelumpuk dikelumpuk no Abu Jahal keimangan Abu Jahal Kanjeng Nabi dikongkon pidato cerita Isra Mikraj nang rombongane Abu Jahal tadi sampai nek pengen ngerti ketua panitia pelaksana peringatan Isra Mikraj pertama niku ya Abu Jahal niku sing nglumpukke wong sing cerita langsung Kanjeng Nabi dadi mula Abu Jahal niku sing ngumpulke wong kawitan gitu Kanjeng Nabi nglumpuk pidato terus Abu Jahal sak rombongane niku gayane takok karo wong niki ya Muhammad apa man antarane Masjidil Haram karo Masjidil Aqsa iki warunge pira? Takoke niku aneh ora takok napa? Warunge pira? Warunge papat. Oh ya bener. Antarane Masjidil Haram karo Masjidil Aqsa iki enggo-enggoane pira? 17 ibarate kaya oh bener. Neng kono gununge pira? 12. Lah ngoten niku takone niku ternyata ora takok napa-napa mung takok pengalaman perjalanan. Lah kok suwe-suwe niku takoke niku aneh. Sampeyan tekan Masjidil Aqsa, ya iya aku saka kono terus ning langit. Lah aku pengin takok ya Muhammad ya, apa man? Iku masjide iku lawange pira? Lah Kanjeng Nabi waktu ning Masjidil Aqsa lah ya nggih mboten ngitung lawang ta. Kanjeng Nabi ya bingung lawange pira ya. Oh, goroh kowe mesti ra ana balang watu. Cendelone pira? Ya masa Nabi niku ngitung cendela lak ya nggih mboten ta. Pak Lurah pundi Pak Lurah? Panjenengan nate teng pendopo Kabupaten Jombang. Niku cendelone pinten? Legoro lho ngoten niku. Sami kaya ngoten niku. Akhirnya niku takok genteng barang. Lah ya masa Nabi niku ngitung genteng. Niki Abu Jahal niku pinter dan membuat pertanyaan sing ora ana hubungane kali Isra Mikraj. Lah dalam situasi kaya ngoten niku ya Gusti Allah mboten kurangan akal kok Gusti Allah nyeluk malaikat Jibril. Apa ya Allah? Kono mudhun-mudhun siaran langsung. Napa? Gambare Masjidil Aqsa kongkon gawa teng ajenge Kanjeng Nabi sing teng ulama tafsir dipun jelasaken gawa gambar urip. Ah dipeto tenan. Akhirnya ya hitung ngoten niku tok lan sakniki siaran langsung kan gampil Pak Jokowi pidato teng istana didelok teng Jombang didelok teng Mojokerto angger desa iso ndelok selagi duwe TV karo channel-e apa padha
Lah mula teng Jogja niku winginane enten tiyang niku mboten ngandel nek Fatihah iso didum wong sak donya. Pekerjaane santri kan biasa ila hadratin Nabiyil Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila jamil anbiya'i wal mursalin wal ulama'i wasyuhada'i wassalihin wa ila jami' awliya'i min al-masyariq ila magharibiha fi barri wa baqriya wa ila jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-akhiya'i min umalam wa dilana wa lahumul fatiha. Lah nyok ngoten niku. Lho Fatihah kok ditumpung sak donya ora iso. Duh sampean akale ra gaduh. Aja meneh Fatihah. Wong tinjune Mektiser niku disuting wong siji gawa nang satelit ditumpung sak donya ae iso selagi duwe TV sinyale po. Padha lah nek sampean ra ngandel berarti sampean iki termasuk wong sing ra duwe TV kula ya ngoten iku.